Enten tawon ngencoki weteng kula. Ah. Mbangane ngentup rak terus dadi saya gedhe wetengku kok. Nek wetengku saya gedhe saya ora ketok, saya ora ketok. Ngapunten saderenge. Kula sowan tanpa tinimbalan iki mboten kok teges kula lancang. Nanging bot-bote kula nyendikani lan bot-bote kula kepengin ngabekti kalih tiyang sepuhipun Bagong inggih menika Lurahe Semar. Bapakmu Semar? Nggih. Kena ngapa kowe matur mangkono? Manu Bapak Semar niku utusan kalih kula. Kula kadhawuhan supados sowan ngersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Lah napa wigatine Bapak dereng paring dawuh? Sing baku para Pandhawa tok boyong ning Karang Kadempel. Mangkono Bagong? Nggih, para Pandhawa tok boyong ning Karang Kadempel. Sinambi mundi wujudipun pusaka negari Ngamarta ingkang winastan wujudipun pustaka Jamus Myang Jamrut. Apa? Pustaka Jamus Myang Jamrut Kalima Sada. Pusaka negari Ngamarta kedah kaboyong dhateng ing Karang Kadempel sareng kaliyan Pandhawa gangsal rawuhipun dhateng padukuhan Karang Kadempel. Lah napa sing dadi wigatine kula ora ngerti. Merga bapak ora bloko karo kula ning ketoke bapak wau pun bloko kalih Gareng. Mulane iki Gareng kula jak, kula kanthi niki ben dheweke matur wigatine apa kok bapak ngersake pengen para Pandhawa gangsal cacahe rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi wujuding pustaka Jamus Myang Jamrut Kalima Sada kajenge Gareng sing matur. Mau jare kowe wae sing matur. Merga jaremu Panakawan Gareng kuwi nyawang wae ora mesra. Merga paningale kera tangane ceka, sikile bejik kok saiki tok kon matur. A a a a. Aku arep mulih wae, Gong. Mulih ya. Aku kowe lara ati karo Sinuwun Puntadewa, kae meng lidah sinambung aturku kok. Kowe matur wigatine bapak apa aturna, Reng? Oh inggih. Kula kaparengaken matur nggih sinuwun. Iya iya Nala Gareng matur. Nggih. Wau niku bapak paring dawuh bener. Bagong sing diutus teng sowan teng ngersanipun para Pandhawa. Janjane kula niku ora dijak karo Bagong. Ning bot-bote kula niku nggo pengantep-antep. Bot-bote kajenge para Pandhawa niku pirsa apa sing dadi wigatine bapak kok ngersake kepengin para Pandhawa gangsal rawuh teng pedukuhan Karang Kadempel sinambi mundi wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Menika bapak kepengin bangun kayangan. Bapakmu ya Kakang Semar arep mbangun kayangan Nala Gareng? Nggih. Lah napa wigatine bapak utawi Bapak Semar ajeng bangun kayangan kok Pandhawa gangsal sing disuwun rawuh sinambi mundi wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalima Sada? Wujuding pusaka menika badhe pun ginakaken srana murih rancak lan kasembadyaning sedayipun bapak anggenipun badhe bangun kayangan. Mekaten menawi ngendikanipun bapak lidah sinambung saking Panakawan Gareng. Walah arep bangun kayangan to Semar ki, Reng? Heeh. Mbok lakone mbok sing rada antep, Reng, Reng kowe kuwi ora. Wingi ning kono kae ning Piyungan wis Semar bangun kayangan. Saiki ya iya nganti njudeng ndasku kowe. Ayo manut sing ngresake kok ora kowe iki. Nah, kudu sendika dawuh ora. Heeh. Nganti referensi buku 1001 malam tak buka. Hubungane apa kok ora kowe iki ora? Aku sangka bingungku. Semar arep bangun kayangan to, Reng? Heeh. Nah niku, wah lah jebule bapak niku ajeng bangun kayangan. Kula bingung kok Semar ora kentekan material. Bongan bangun, bongan bangun, bangun kayangan ki yang ning bangun dalan, wah remuk. Iya Bagong, nggih. Lah niku munggah wigatine bapak utusan kalih Bagong, utusan kalih Gareng niku wigatine niku wau. Lah monggo. Pusaka ajeng diparingke kula matur nuwun, wondene mboten diparingke alesan lan dasare napa kula nyuwun katerangan sing gumanthol. Wekdal kula kandharaken kersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Sumangga. Bagong, wonten dawuh. Aku bingung. Bingung? Iya, bingung mikir manuk podang kuning napa? Dudu. Nanging aku bingung. Pusaka arep tak pasrahke kowe apa arep tak pasrahke Bapa Durna? Lho. Durna? Iya. Lho niki rawuh mriki wigatine napa? Negara Ngastina Taman Pagebluk. Bisane waluya nirmala temah jati kalamunta tinumbalan wujuding pusaka. Negara Ngamarta ngengaran pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada Bagong. Weh, lha nggih nggih nggih. Ha kok ora pati nduga mana kula. Ning nuwun sewu lho, Den. Kepiye Bagong? Mboten napa-napa upamane mengke wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada mboten diparingke teng kula mboten napa-napa. Sing penting Pandhawa gangsal kestu lan kersa rawuh teng pedukuhan Karang Kadempel. Merga sing dibutuhke niku pendhawane sejatine dudu kok wujuding pusakane. Neng nek kula tesih sampeyan nanggep kula niki bature sampeyan. Nek kula tesih panjenengan nanggep minangka abdining para Pandhawa, sampeyan mangdhahar atur kula. Kowe arep matur apa, Bagong? Mengke riyen. Sampeyan ugi para Pandhawa menika kedahipun mawas, kedahipun pirsa lan kedahipun tanggap. Kurawa niku pun ping pira mawon gawe cintrakane para Pandhawa. Kurawa niku wiwit wis ping pira mawon gawe sengsarane para Pandhawa. Wiwit para Pandhawa tesih kuncung ngantos sakmenika nganti gelung. Wiwit Pandhawa tesih lare nganti sakmenika gerang bongkang. Kurawa niku mboten kendhat damel karti sampe kok ajeng nyengsarake para Pandhawa. Lah kenang apa kok kula matur ngaten? Kula niku mung nyuwun dhateng ngersanipun Sinuwun Prabu Duryudana. Ayo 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 ayo. Ngawur ora. Puntadewa kak Duryudana. Sapa? Sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun Prabu Puntadewa kula suwun supados lena ing kaprayitnan. Kewalik, Kang. Hah? Kewalik. Supados supados mboten lena ing kaprayitnan. Oh, supados mboten lena ing kaprayitnan. Nuwun sewu lho, niki niku amit nek niki arep gurune Pandhawa ning niki janjane wisa niki, niki wisa niki. Sing wisa apane? Lho cangkeme niki. Niki wisa niki ngumbar wisa niki. Ngati-ati sampean. Pandhawa niku kagungan wujuding pusaka aran Kyai Kalimasada niku dados kekuatan, dados cagak tuwake negara Ngamarta. Pandhawa lima sak kawulane niku kekuatane dumunung wonten ing pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Lah kok arep disilih karo wong iki? Arep disilih, arep diboyong teng negara Ngastina. Kamangka alesane nuwun sewu. Negara Ngastina ketaman pagebluk. Nek miturutipun Bagong, negara Ngastina ketaman pagebluk niku pun lumrah, pun lumrah, pun wajar. Merga napa? Ngastina niku isine mung wong elek-elek. Ngastina niku isine mung wong-wong buangan. Gentho kabeh sing teng negara Ngastina niku. Ngaten. Dadi nek umpama negara Ngastina niku ketaman pagebluk wis sak lumrahe, wis sak lumrahe. Merga Gusti arep ngelengke karo kawula negara Ngastina ben supaya emut niku mun lumrah. Ana ketaman pagebluk kok malah arep disingkirke. Aku kudune ora dienggo evaluasi, nggo introspeksi diri ya, Reng. Heeh. Kowe ngerti ra tegese evaluasi ki apa ngerti ora? Apa? Wah, wis ngomong ora ngerti ukarane artine apa. Introspeksi diri ki apa ta? Introspeksi diri kuwi ya, Kang. Tak omongi. Heeh. Introspeksi diri kuwi iso ngajeni marang wong tuane. Aku ngomongi ya mung kleru kowe kok. Introspeksi diri kok ngajeni karo wong tuane kuwi kewajiban ora introspeksi. Ha apa? Heeh. Ayo sari kaya. Niku pun sak lumrahe nek negara Ngastina ketaman pagebluk. Sing ping pindhone kula ngrasa ganjel. Ganjel kula napa? Niki kok ajeng digawe tumbal. Ana pusaka kedaden saka Nalendra Digdaya, pusaka kadewatan. Kula ngerti sejarahe Kalimasada, kula ngerti merga kula ngetutke Pandhawa wiwit cilik nganti sakmenika mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda wonten negari Ngamarta kula ngerti. Kula niki wong tuwa wareg mangan gemalane jagat legi asine kanan. Niku pusaka pawitan niku pusaka nggo dasar negara, nggo dasar sewijine negara ana kawulane, ana nayakane, ana nalendrane. Kok arep nggo tumbal? Cobi mang gagas. Cobi mang petung kanthi pemikiran logis. Yuridiksi kurikulum-kurikulume kedah cetha. Ngapa kok dienggo tumbal? Lah niku rak malah mbebayani nek umpama mengke kelakon sampean pasrahke teng niki. Truwelu niki. Ah mengke malah kacintrakan. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa angel mijet wae ngranti banyu sinaring naregae cintrakane para Pandhawa. Sebab Pandhawa wis ora duwe dasar, Pandhawa wis ora duwe paugeran. Wekasan wong nek sing wis ora duwe dasar urip, ora duwe paugeran, ora duwe adeg-adeg urip, wong niku gampang disengsarake, wong niku gampang dicilakakne. Iya, ora mung iya iya, mikira anu Mang Penggale. Mang Penggale, sorry kaya karang kula niku wis membara pidato kula. Iya, Bagong. Cobi Mang Penggale. Ngoten. Ya nek tenan negara Ngastina ketaman Pageblug. Nek ora, engko gagane iki mung utusane Bathara Paya. Sapa reng? Sapa Bathara Paya sapa? Sing mangan bocah Sukerta. Bathara Kala. Kok Bathara Paya ora? Lah nek Bathara Paya terus kok lakone Murwapaya ngono. Ora ya wagu ta Gong kowe. Oh gagane iki mung utusane Bathara Kala. Oh, kula mun iso apal kok kula karo gerak-gerike Durna niku. Durna niku mesti bersekutu pidak jempol kalih Gandala mayit. Ngoten, Reng? Heeh. Bathari Kinasih Durga. Kok Kinasih Durga ora? Kayangan Surdaya. Kayangan Surdaya niku mesti ora wurunga pustaka Kalimasada dijaluk saking panguwasipun para Pandhawa digawa Durna. Nah, nek Pandhawa pun lena merga Pandhawa ora duwe kekuatan, Bathara Kala turun teng negara Ngamarta mak celirit, mak jenggunggut. Pandhawa digaglak kok laup-laup wareg nganggo sega. Ha niku napa sampean ajeng kelakon? Napa kelakon para Pandhawa kelangan uripe? Ming merga sampean kelepyan, sampean lena lho sinuwun. Swaru gempal manyar-manyar duk neng ndungkul ana alas dadi wana. Bagong, apa Mbah? Lho, kowe ora basa karo aku. Lho, ngobasa karo wong tukang ngapusi niku mboten enten pedahe. Ngoten. Kula ora basa karo sampean niku ora apa-apa. Arepa derajat kula kere, arepa sampean derajate pendhita nganggo kethu putih entuk kalungguhan pujangga ning negarane sampean. Ning kula niki luwih tuwa mbangane sampean lho, Mbah. Kudune lho nek dipitung miturut umur sampean ora ngajeni karo Bagong niku kudune sampean pun kuwalat merga sampean niku sak buyut kula, sampean niku sak putu kula. Penake kono Gong, aku tak golek rokok. Ameng padune kowe wedi kok. Ora ora, sumpah rokokku enteknen. Ah wingi bar entuk rong slot saka sponsor kae. Bas blas ora awer-awer kancane ra ditoleh. Dumeh wis entuk rong slop minggat. Tenan iki entek tenan rokokku, Kang. Wis kono. Bagong, apa Mbah? Anu apa putuku Durna piye? Oh, ngawu gawar ngawur ucapmu. Ndruwili kaya grojokan terwete kaya bethet senembu pategalan. Ya ben, ngoten. Kula wani karo sampean niku dasar kula bener. Dasarmu apa? Mengke riyen, Mbah. Saiki dipetung. Ana negara Ngastina niku negara sing kuncara anjayeng bawana lho. Ning nuwun sewu teng negara Ngastina niku enten Kurawa cacahe 100, sata Kurawa. Mbako Kurawa. Sata Kurawa niku. Nek janjane nek negara Ngastina tanpa enten Kurawane. Negara Ngastina tanpa enten Kurawane niku tak kira negara Ngastina sengara iso ketaman Pageblug merga kawulane niku padha manekung manembah marang ngersaning Gusti Kang Maha Kawasa. Wekasan Gusti paring ayom, paring ayem, paring tentrem, paring jenjem dhateng ngersanipun para kawula sak negara Ngastina. Nanging piye maneh? Gandeng negara Ngastina niku enten Kurawa. Kurawa niku watake nista, budine candala angkara watake nista, budine candala candalane nista angkara watake niku sing dadekke negara Ngastina ketaman Pageblug, Mbah. Sampeyan kudu iso nglejah lho eneng kene iki. Bagong, nun. Oh, lah kok sembetengan aturmu kowe ngiyas karo Begawan Durna. Kowe cubriya karo aku nek aku ki arep gawe sengsarane para Pandhawa. Oh, ora bakal Bagong, ora bakal. Wis nuwun sewu, wong ki ora enek sing ngerti kok. Giri lusi jalma tan kena kinira, kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti, Mbak. Sampeyan iso daki-daki omong kaya ngoten niku, sampeyan iso daki-daki omong nek negara Ngastina ketaman Pageblug. Lahire sampeyan ngomong ngoten ning batine sampeyan nyilih pusaka Ngamarta ming arep nggo gawe cintrakane Pandhawa. Niku iso uga kedaden lho, Mbah. Sampeyan niku tesih menungsa. Kedunungan ina lali salah apes lan mati kaya kula. Betake kula kedunungan ngelih. Ngoten. Wah, Bagong. Pripun? Kowe aja wani karo Durna bapakku kuwi guruku. Kuwi sesembahanku sing menehi ilmu karo Werkudara. Nuwun sewu, sampean niku dadi murid tak kira ya murid bento. Wah. Murid bento piye? Ana guru kaya ngene kok dipundi-pundi, ana guru kaya ngene kok di asihi. Diajeni lho ora. Napa tuman sampean ana guru medharke ngelmu kok bojone jaran? Hah? Ana menungsa guru sing jare digugu lan ditiru kok karo jaran arep. Engko gagak sampean ya wedhus karo wedhus. Wah, aja ngawur. Lereno. Lereno lehmu. Ngoman-oman karo Durna bapakku. Yen kowe ora leren omong kaya ngono ning ngarepe Durna bapakku, aku sing tegel karo kowe. Mboten napa-napa sampean tegel kalih kula, Den. Ora apa-apa sampean tegel karo Bagong. Kula niki momong sampean wiwit cilik, wiwit tesih wujud bungkus. Kula niku pun ngetutke sampean. Nganti sepriki kula momong sampean. Kula akeh lelabuhan karo sampean. Nggih, sorry kula omongke ora kok kula sambang ora kok kula umuk niku mboten ning kasunyatane ngaten. Mboten napa-napa nek sampean ajeng tegel kalih wong tuwa kaya Bagong. Neng elinga Den, mangemot-emot. Sampean niku luwih enom bangane Bagong. Sampean niku mung sak putu kula mung sak buyute Bagong. Nek sampean tegel karo wong tuwa kaya Bagong, oh titenono Den. Kuwalat nekani lho Den. Aku ora wedi. Ora wedi ya wis. Wah, tak weden-wedeni ora sukses. Tak kira terus, wah Bagong njaluk ngapura, terus sujud karo aku. Anggepmu apa sujud karo kowe? Iya ya. Kowe manut ta? Kowe manut karo Begawan Durna? Kowe tak kon bali, kowe bali ya. Kowe tak jaluk bali. Ora usah dadak nyuwun ambil wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada Bagong. Weh, lah nuwun sewu. Lah kula niku wigatine kalih Sinuwun Puntadewa, Ratu Ngamarta sing kagungan pusaka sing ajeng kula silih niku Sinuwun Puntadewa, ora kok sampean. Nanging kowe wis ngias karo asmane Begawan Durna. Oh, mula gelem ora gelem kowe kudu bali. Kowe kudu bali. Matur ning bapakmu. Bapakmu ki mung wong loro saudon telu saurupan kok arep mbangun kayangan sing nggo ragat apa? Weh, lah weh, lah piye to ki wah jan. Menungsa ora iso diterangke. Kanthi bener ora. Ngeten-ngeten. Sampeyan aja ngece lho. Kula biasane lara ati nek enten sing ngomong Semar wong gedibal 27 wong elek nyolok mripat sing arep nggo ragat apa nek arep mbangun kaya. Biasane kula terus nesu terus ing ngajeng Siti Gung Siti Tanaya. Biasane ning sakniki mboten merga kula ngrumangsani kula niki pun tuwa. Kula niki pun tuwa. Kula wis ora pareke nek muring-muring. Ning ora apa. Kula ora trima sampean ngomong kaya ngoten niku. Dasar apa kula ora trima? Kula niku nggondheli pustaka, Mbah. Ngoten. Pusaka Ngamarta niku ora pusaka baen-baen lho. Sampean aja waton iso nggunakake pusaka niku lho. Wong apik wong ora tau tumindak dosane ngasta wujude pusaka niku mbaten elek kedung sang-dung-sang uripe. Kula wis tau soalé. Pas kula dipasrahi wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada, kula cekel teng tangan kula, kula mbatin, wah iki nek tak nggo ngapusi wong tak nggo nyulap godhong dadi dhuwit ngono piye ya. Kula mara-mara kula ketiban duren ndas kula, yakin iku asli niku. Wong sing ora jujur pas nyekel pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada mawon kacintrakan uripe. Apa meneh sampean duwe niat ora prayoga? Sampean duwe niat elek karo Pandhawa arep gawe sengsarane para Pandhawa. Kesuwen menungso ora tatanan. Lah kok ngoman-oman. Cangkeme ora kena diatur. Cangkeme ora kena ditata. Durna. Durna. Kowe ngoman-oman Kakang Semar lek arep mbangun kayangan, sencaki sing ora trimake. Bungke. Mungsuhmu Werkudara. Mungsuhmu aku mergo kowe wis wani nglarak Durna bapakku. Durna kae sesembahanku, kae wong tuaku sing pendeng ilmu karo Werkudara. Lah kok kowe wani kaya ngono ning ngarepe Werkudara? Kanjengipun. Durna luput, Durna luput kedah kula adili. Kula mboten ajrih menawi kula kedah pun pejahi dening Kakang Mas Werkudara. Wah, suduk kuku Pancanaka modar kowe. Werkudara. Werkudara sing sareh di, sing sareh. Nek Werkudara sia-sia karo Sencaki pun Kakang sing ora nrimake. Ayo gage didhukke. Sencaki diudhunke. Sencaki diudhunke. Wah, bungkek luput kanjengipun Koko Prabu. Sampun pun pambengi kula badhe pun pejahi dening pun Raden Werkudara. Cangkemmu, cangkemmu yoan. Wah. Wah, asik iki. Tak botoane. Den Ndara Werkudara. Bagong kuwi. Niku wau mboten mung nglarak Begawan Durna ning wau keteng anu kula tekan mriki teng jaba pun omong-omongan kalih kula. Apa kuwi? Ndara Sencaki niku lho, Bagong. Neng jero enek Durna, engko nek ana kalodhangan padu aku tak maju tak larake sirahe. Wah, edan. Mboten Kakang Mas, mboten. Bagong mriku cangkeme ming tumbak cucukan. Weh, lah seksine wong semene mbane, Je. Arep ngapusi apa kowe? Arep ngapusi apa kowe? Dipiting sing seru mawon, Ndara. Wah. Koko Prabu, Koko Prabu. Werkudara jetan Werkudara. Culke. Sencaki diudhunke. Nek kowe ora manut karo pun Kakang tiban senjata cakra. Wah. Aduh, Sencaki, Sencaki. Kok dadi kedarang-darang lelakonmu. Werkudara ki ya sak geleme dhewe tenan kok ora. Ana karo adine kok ming waton dimbrukke. Nyun pangapunten Koko Prabu. Sencaki kula wonten dawuh. Sesuk meneh nek arep tumindak ki dipetung. Ih, ngestaken dawuh. Heeh, dipetung ora. Kaya tumbak cucukan. Kapan aku muni ngono mau? Lho, wau nika, wau nika. Ora. Aku ketemu karo dapurmu lagi saiki. Lah kok dadi kowe iso muni sing kaya ngono ora? Berarti kula wau nyetel wayang teng headset. Ah, sorry kaya tak kira nek sampean ngomongi kula kaya kula wau nyetel radio teng dalan. Nek arep tumindak kuwi dipetung. Ih, isaken dawuh. Nyun papunten boten badhe kula wangsuli melih. Diteni we. Mula sora arut Durna. Ajar gecek ndasmu. Ih, mang gecek mawon mboten eman-eman. Wah, Werkudara, Werkudara. Wah. Nek arep tumindak ki dipetung. Ih, malah kowe dhewe to sing kacintrakan. Wis ngerti dhewe Kakangmu Njadipati ki tresnane kepati-pati karo Begawan Durna. Eneng ngarepe Kakangmu Njadipati kok kowe wani nglarak Durna tok tendang sirahe tok idak cengele kae mau. Dasarmu apa? Dasar kula mangkel. Kula mendem dendam kalian Durna. Ora, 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 malangkrek, malangkrek. Wah. Aja tok baleni meneh Sencaki. Mboten. Kowe dhewe kacintrakan nganti dipiting karo Werkudara kowe ditibake lara ora Sencaki. Sakit kok Prabu. Wah, lekas, lekas. Drama, drama, drama ndasmu. Meneng. Kula nyuwun pun bela. Kula nyuwun pun bantu Werkudara. Oh. Sesuk nang ya aja sia-sia karo Sencaki iki abdiku. Nek pun Kakang ora ana Sencaki, kuwi mengko malah ora prayoga dadiane. Tak. Ben terus-terusno le marempilane karo cah. Koke Anukara. Senengane tumbak cucukan. Nggih niku senengane tumbak cucukan. Udah meneh. Udah meneh. Lara ora kowe mau ditibake Sencaki? Sakit kok. Sesuk meneh iki ngenteni dawuhe pun Kakang. Iya. Nek ana Durna kirane Durna gawe perkara, kuwi ngentenono dawuhe pun Kakang. Iya. Nek umpama aku wis dawuh, Sencaki Begawan Durna antemana, kowe mangkat. Istaken dawuh. Sesuk meneh. I. Diati-ati. I. Nek krungu suarane Durna gawe rusuh. Nek pun Kakang urung dawuh ya Siadi aja mangkat. Ning nek umpama pun Kakang wis dawuh, Sencaki Durna gawe perkara antemana. I, nyuwun pamit. Lho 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 lho. Edan. Tumbak cucukan. Ora kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo? Werkudara dukke, Werkudara didukke. Singunen aku, singunen. Wah, kaya le sia-sia lho ora didukke, Dek. Wah, nek nganti kae mengko bungkik Pulasara karo Durna bapakku ijole nyawamu. Dukke sike, dukke sike, aku tak rembukan karo kowe. Aku tak rembukan karo kowe, udukno sike. Wah, yo. Ngawur ora. Yuh, mlinder iki lho. Nganti Durna dipulasara karo Sencaki kowe. Kowe sing dadi jole. Iya ya, engko sik to tak terangne, tak jlentrehne. Aku mau dawuh piye karo Sencaki? Sencaki Durna gawe perkara. Antemana. Lho engko sik, aku ora nganggo umpama to. Aku ora nganggo umpama. Nek umpama aku dawuh ngono, ya Sencaki kon tak kon budal. Lah ning pun Kakang ki ora dawuh, mung umpama. Mung umpama, dong ora kowe. Wah, lho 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 lho. Aku malu dipiting dan tiban senjata cakra. Ki pusakaku kok ya dinggo lho. Werkudara, apa? Nek nganti kowe mulasara karo Sencaki, pun Kakang sing ngadili karo Siadi. Wah, edan. Monggo Sencaki wis kebacut budal arep mulasara karo Durna, aku sing ora nrimake.